Odus warak ngono. Warakne turu ora gemtangi. Iki. Mereka sarap anu ni driji. Basa iki aku ngerene arep konten kok malah geminjal-geminjal ae. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya di Kun Kun Channel, membahas tentang kambing Jawa Randu Super. Kali ini untuk video kali ini kita akan melihat review perkembangan cemple Jawa Randu kayak sing beranak kayak beranak dua perempuan semua. Iki sumur seminggu luweh guys, dino Selasa. Di rumah saya ini di hari Selasa ini. Ini perkembangannya, untuk perkembangan cemple-cemple ini jan glinuk-glinuk rumah kula nggih. Ngoro nggih. Jan awake jan jos. Mergo ya susune babane barang jos gede-gede. Anak pindo jan iki. Ini adalah mbok tewel iki, mbok tewel iki. Kayak mana nih iki? Anaknya Dine tewel iki. Ya kita yang gledhes-gledhes yo tewel ngono ya, nyunggati calone. Terus cilik wis koyo ngene iki. Di umur 10 dino, nek Selasa minggu teko Selasa berarti 10 dino. Yaiku di umur semono iki saiki perkembangannya kayak ngene iki modele. Nggih. Jadi kalau di tempat saya itu kalau sudah beranak umur 3 hari tak unggah nih dadakan dhuwur. Perlunya apa tau? Perlunya ben gak terkena kuman. Jare Pak Dokter. Mergo lek nang ngisor iki kan kotor, akeh kumane, dadi tak unggah ning dhuwur. Ben resik dari kuman. Nah guys. Iki lewudis tren lho. Cuwal itu 3 dina wis anu Bas, wis pentalitan iki. Wis siji. Dekere lengkap. Warnane kepala merah padahal lanangane ireng, abang. Sing iki full kayak babone iki rupane persis sih. Abang-abang nemen. Cukup kendasmu. Cilik sik gemes-gemes nih, lek rada gedhe megel nih nyunggati. Nggih. Iki wedok iki loro betina semua, tapi kayak lanang iki gede-gede. Umur 10 dino. 10 dino ya, minggu teko Selasa 10 dino. Iki ora sempet ngalungi, Bos. Biasanya tak kayak kalung gombal no kayak. Dikarenakan ini repot sekali. Ojo diambusi HP-ku. Iki. Wis geminjal ngono iki an cemle. Atas loro atas babon iki rusuh iki apa to? Kayak ngonten iki lho, ojo nyunggati. Oke. Untuk update perkembangan cemple usia 10 hari. Bos. Ini untuk babone iki kayak tak dusi. Jadi saya itu kalau bermanak mesti tak dusi. Uangnya jare lek babaran awake loro kabeh didusi ben seger lah mari. Ya iki wis tak anggap ngono lah, ben seger lah. Tak dusi. Iki wis tak dusi pisan tapi sik apa iki? Metu neh apa iki? Gedhe. Nifas. Bermanak nifas. Memang metu neh kan. Bar tak resiki kae jane. Tapi yo ngono kuwi biasane sesasi sik metu dik-dik. Oke. Iki nyokoti sarung iki. Babon di bareng nyokot HP. Kok dasmu. Waktu. Ya. Pasunane iki yo mending sih aku ngarani, tapi kupingnya mare pun lebar Jawa dawa ngono. Ora enak lempit-lempite belas kewasungane. Babon iki melu-melu ae.
Nah iki langsung iki jan bagus jan lanang no patut iki jan. Iki bundek-bundek lho anu ndase iki apik jare lek bundeke ndang gelis gedhi nang wedhus ya toh oh kono foto thumbnail oke. Jadi untuk video kali ini membahas iki lo update perkembangan cempe loro bocil loro iki itu iki susune kan babone gede saiki cemet sih ya diombeni anak iki san iki cerita ya toh geminjal ayo etes banget iki bos. Mungkin itu saja untuk video kali ini, video pendek kali ini. Ada kurang lebihnya mohon maaf sebesar-besarnya teman-teman semua. Tapi tidak dan ini ragam leren bos aku ning kene. Biasane iki turu. Dinolek iki biasane iki udus cemple loro iki kur turu ene pojokan ngono. Pojokan turu wae jan ora gentang. Ayo udus warak ngono. Warake turu wae ra gentang iki. Mereka sarap anu nis driji. Bos iki aku ngerene arep konten kok malah geminjal ae. Jadi ini kalau di masa ini pagi hari ngotot ngombe terus ya. Nah jan ngasak kempes susune babone kurui babone maneh kurui besok bar melahirkan susune ti empeng malih kuru ngombe wae ngono kuwi Dewi jan. Jadi saya ulangi ya, ini untuk babon ini beranak 2 kali setelah tewel ini. Mana nih iki? Adik tewel iki. Ini di umur yang kurang lebih 10 hari, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Sabtu, Minggu. So, sang dino 9 hari. Umur 9 hari wis kayak gini. Pentalitan nih. Coba kau gelungan. Nah, iki to, Bos. Iki silite to. Iki metu getih. Iki nek lalere. Jadi kalau saya itu tak semproti lali ngemen. Untung ngonten iki malah tak lali. Dikarenakan kalau tidak disemprot itu bisa mengakibatkan dipangan set. Iki semprote ngene iki. Biasanya iki baygon tapi iki duwene iki One Puspape wis ora diendos iki jane iki kur manfaate ini semprot perlune ben ora di pangan laler hen rati encoki laler ben ora ngendok laler lah. Mergo nek tinggi ngendok laler kan laler metu iku apa yo set ya boleh ngarani larva ulap metu ulate. Dadi lek enek ulate kan engko malih mbahayani ngomangan enggon silite kuwi, Bos. Di teman-teman jika kambingnya beranak itu harap berhati-hati dan jangan lupa perhatikan bagian-bagian kecil seperti itu. Dikarenakan kalau tidak diperhatikan itu sering kejadian untuk peternak-peternak itu tidak dicuci, didusi, dimandikan, terus silite wadonane iku diincoki laler, terus metu lavane, metu udate. Terus mangan silite kuwi bolong kayak cara pengobatannya yang lek bolong itu kayak kapur barus kena disemprot ngono kuwi ya kena. Intine ben mati lah, ben garing. Tukokne obat ngene
dokter itu juga bisa, itu biasanya semprotan rodok ambune rada enak. Saya juga pernah beli tuh, harga 50 ribuan di sini. Kalau di tempat kalian semua itu saya kurang paham. Nah, di sini seperti itu. Mungkin itu saja teman-teman semua untuk update perkembangan kambing Jawa Randu Super beranak 2. Sekian dari saya, ada kurang lebih mohon maaf. See you next time, sampai bertemu di video selanjutnya.